Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mangan tempe rasane kaya mangan lawuh sate. Senadyan saanane sing penting rokowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu tresnaku rokowe ra bakal tak madu. Bunga tenan rasane wong gak lagi ngobrol. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Wis gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelang tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya bisaku maron kowe jen istimewa. Raras Balendra. Mangan tempe asale kaya mangan lawuh sate. Senadyan saanane sing penting rokowe. Ngombe kembang tahu rasane kaya ngombe susu. Ra usah mecucu tresnaku rokowe ra bakal tak mampu. Tenan rasane wong gak lagi gandrung. Tak perjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Wis gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe aja sumelan tresnaku ra bakal ilang. Ibarat kaya desaku maron kowe jen istimewa. Ibarat kaya desaku maron kowe jen istimewa. Nggih rondo Banyuwangi nggih, Mbah. Nggih. Nggih. Nyuwun kalih napa sundal? Kalih mboten napa-napa. Kalih mboten napa-napa. Ayo dong, ayo dong. Sitake keras. Nah, nggih mikir. Sitake kene, sitake kene, sitake kene. Goyang dong. Iki lah. Ayu manis marah ati yen sinau
masih bersama Raras Gang Metro. masuk deh. Ayu manis marah ati yen sinawang mindo-mindo dari Ganti. andeng-andeng ngono gulu arek ayu sapa to jenengmu Enggak usah takut jenengku. Aku jemok nomere HP-mu. Aku rendam bantu wangi. Dalam dino rabi ora dadi. Rondo ayu Banyuwangi pondok gede saja buka hati Sebagian rondo isi bidang. Mergo aku durung pernah dibuka. perawan rondo gak peduli aku tresno rondo Banyuwangi Sebagian rondo aku suci. Mergo aku durung pernah digrebeki. Wah, Mbak Manwara. Dalem. Jebul kok ya nyolong pethek suwantene iki lho kok iso. Soalnya Pak Lurah toh. Heeh. Lek ku marahi ya biyo lho Mas. lek marai Mbak Manuha Saestu. ini. Saestu.